Kok bingung arep klan opo? Alah klan iki ati gule. Alhamdulillah. Wis, Lur. Saiki tak rajang, Lur, iki arese. Kaya jaman cilikan biyen, Lur, pasaran debok. Iris-iris. Saiki cukup, Lur. Saiki dikeki uyah. Terus diremet-remet ngene, Lur. Wis lemes, Lur, san. Saiki diumbah. Saiki ayo nggerus bumbune enek brambang, enek bawang lombok cilik gedhe, miri, jahe, kunci, garam, gula, mrica, tumbar. Iki cemplung nih, Lur, bumbune. Terus arese dicemplung nih. Iki mang anu ya, Lur, bumbune iki mang tak goreng dhisik, basane brambang sak andane mang tak goreng dhisik, terus tak gerus. Iki, Lur, tak masak karo ndas. Ndase pitik. Iki bumbu aromatik enek laos. Terus serai, godhong salam, aja sampai lali. Dah, coklek, Lur. Iki godhonge jeruk. Karo lomboke utuh kuwi. Santen ikane, Lur, iki mang iki. Wis mateng, Lur, wisan.